adiyuswa. Sasampunipun kita ngrepekaken kidung pasamuan Jawi kala wau. Sumangga pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa ing Jemuah Wage 21 Mei 2026 kita lampahi ing manah kita nggadahi pangaken. Pitulungan kita punika saking Gusti ingkang akarya jagat milanipun siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama lan Gusti Yesus Kristus makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Para adiyuswa, jejer ingkang kita rembak pedalemanipun Gusti. Pedalemanipun Gusti. Setunggal Petrus 1 ayat 8. Nanging kang perlu dewi padha mempenga anggonmu tresna tinresnan. Jalaran katresnan iku nutupi dosa kang akeh banget. Para adiyuswa, wonten sawijining griya ingkang ageng lan endah sanget. Ing lebeting griya punika wonten kathah papan lan panggenan kangge saben tiyang. Saben tiyang gadah pakaryanipun piyambak-piyambak. Menawi saben tiyang nindakaken pakaranipun kanthi setya lan katresnan, griya punika kraos anget, tentrem lan bingahaken. Nanging menawi wonten satunggal tiyang ingkang boten peduli pawon ketingal reget, latar boten dipun sapu, lawang boten dipun bikak nalika wonten tamu, griya punika dangu-dangu dados semrawut lan kecalan endahipun. Mekaten ugi kawontenanipun gereja. Gereja punika boten namung bangunan, nanging ugi gesangipun para umating Allah, brayat kita, pasederekan kita, lan pasamuan kita. Kita sedaya dipun undang dening Gusti dados pangreksa gereja, ingkang ngatur lan ngrimati gereja punika kanthi katresnan lan tanggel jawab. Rasul Petrus ngengetaken, para warga pasamuan ing jaman ingkang awrat, piyambakipun ngendika, amri tansah ngemudeni diri disareh lan tansah ndedonga. Tegesipun, wekdal ing jagat punika winates, kamangka jagat saged owah ing saben wekdal. Mila pasamuan kedah tansah caket kalian Gusti lumantar ndedonga. Brayat ingkang kebak pandonga badhe dados papan panggenan rawuhipun Gusti. Gereja ingkang ngugemi donga badhe kiyat ngadepi prahara ageng. Salajengipun Petrus ngendika ing setunggal Petrus 1 ayat 8. Nanging kang perlu dhewe padha mempenga anggonmu tresna tinresnan. Jalaran katresnan iku nutupi dosa kang akeh banget. Petrus ngengetaken, bilih mboten wonten griya tanpa pasulayan, nanging katresnan sejati inggih punika katresnan ingkang purun atur ngapura lan sabar. Punika dados genthenging griya ingkang ngreksa griya punika saking panas lan jawah. Para adiyuswa, monggo sami ningali kawontenanipun kita sedaya. Punapa griya kita, brayat kita, gereja kita sampun dados pedalemanipun Gusti. Punapa donga tasih dados ambekaning griya kita. Punapa katresnan tansih dados dasaring pasederekan kita. Gusti mboten ngupadi griya ageng, nanging manah ingkang purun ngladosi lan tresna. Nalika saben kita ndedonga tresna lan purun ngladosi, Gusti piyambak badhe manggen ing sak tengah-tengahing griya kita. Lan nalika wekdal punika dugi griya kita saestu dados pedalemanipun Gusti. Monggo kita sedaya ngrimati pedalemanipun Gusti punika. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti. Dinten punika paduka mberek manah kawula, amri kawula tansah ngupadi pedalemanipun Gusti ing satata gesang kawula, lumantar mempeng ing pandonga tresna tinresnan pangapunten lan menapa kemawon kawula saged dadosaken pedalamanipun paduka ing satata gesang kawula.
Kawula pasrahaken para adiyuswa ing pundiya kemawon monggo. Paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ingkang berkahi. Langkung-langkung para adiyuswa ingkang ringkih ing raga, nandhang sakit lan ing pemulihan. Kawula pitados paduka ugi badhe tansah paring kekiyatan, panglipuring jati, kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken anak putu kawula ing pundiya papan, sae ingkang sinau makarya gesang ing bali wismanipun kawula pitadosaken lari-lari kawula wonten ing pamengkunipun paduka, berkah paduka badhe dadosaken para lari kawula sembodo ing paningal paduka. Kawula pasrahaken komisi adiyuswa wonten ing gereja, klase sinode, wasita adi, tabloid adiyuswa, pengetan halun lan menapa kemawon, gegayutan kalian adiyuswa, monggo paduka agem sedayanipun dadosaken para adiyuswa saged nindakaken katresnan jati lan caket raket kalian paduka. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus ingkang paring berkah dhateng kawula. Siramat lan tentrem rahayu saking Allah Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci makuwon ing panjenengan sedaya. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita pangibadah mirunggan saben dinten Jemuah adiyuswa srana kita ngrepekaken kidung. Sumangga.